Tolong aku tak nyuwun lawan kanca Waranggana saka Sragen kuwi. Sing disuwun Waranggana sing endi ingkang asmane Ibu Sulani. Lagune apa truk larasanipun pelog. Nun sewu Bu Sulayeni. Cobi kula nyuwun dipun damelaken tembang sinom yening tawang ana lintang. Monggo wekdal kula aturaken. Nah, najeng monggo. Menawi kersa sanes wekdal kula atur tindak Banyumas. Semleno temen. Wis mulai nyong. Mana? Mana? Garing swara kok kaya ngono. Nggih. Wah. Cobi monggo badhe terus pundi kiai ini. Kepiye karepmu? Wong swanten kok ngaten iku. Cangkokipun kalebet limrah nanging regem regel niku wonten raos sing manah. Wah, sak cengkok del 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 del. Wah, ampun. Kula asring mirengaken swanten ngaten iki ampun dungkar griya kula. Swara kok ya tong. Nanging iku mau kene lek ngendika ki luput. Luput kepriye, Truk? Wah, yektosipun ingkang nembang menika Nimas Suyahni. Oh, iya. Dadi ingkang nembang yening tawang kuwi Nimas Suyahni. Nggih. Suyahni kalayan Sulani ki bedane apa tong? Ayo bedane Suyahni ingkang anem Ibu Suyani Sulani ingkang Mbak Yune. Oh. Ndadak mau matur
menawi kepaling penggalih kula turi tindak manyu mas moso kerso kotong. Ayo kerso wai seniman goram beda aki kokang. Saya-saya putri kalih kui leh ing semu berbudi boloksono asih tersno mring konco seniman. Oh nggih, nggih memper. Kira-kira kapan tindak manyu mas lagi wong? Ayo kaya ngenteni tukuling jamur ing mangsa ketiga. Oh, aja lamis. Monggo Ibu Sulani kula aturi nerasaken, Bu. Gon ojo lamis ingkang ditembangake dening Ibu Sulani. Nggih. Wah, swantenipun menika mboten renyah nanging gandem sanget kok, Kyai. Gandem, nggih, lelet menika. Iya, iya, iya. Mandar kula sawang ing semu ugi sawetawis sawekal leres gerah cekoh. Iya. Aki flu. Eh? Apa flu? Iya, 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 iya. Ayo ora dadi apa? Pitro jer iku ngormati lan aku kowe kabeh. Nggih. Lha menika Kang Bawor wonten wingking kok, Kyai. Kandhani men enggal toko mrene. Kang Bawor, anu apa sih? Timbali kyaine kanca aran guna kabeh padha wis diaturi nembang ora ketang sak padha rong padha. Janggepno aja nganti ana sing keri, tegese aja nganti ana sing keri, aja nganti ana sing ora lembang. Oh, ngono ya, Truk. Nggih. Yes, tulah kapan iku rawuh teng Banyumas. Oh, ki bocah. Niki, kula teng ngrikat tulis saben dalu pentas mawon. Ki wong Wong Bu Sulani karo Nimas Suyah niku ora kurang gawean kok. Kuwi rak putra Bu wae Pak Cipto kuwi. Oh.
Pak Ciptong kuwi. Ayo wis Petrus si Bawor meninggal ke komplene. Kang Bawor ngalih genteni nyak ngono inyong. Inyong lagune larasane Slendro inyong. Slendro Bawor Slendro. Lanjur lagune apa? Monggo dingen lho. Inyong arep nyuwun lagu Pucung Macapat. Sing diaturi nembang sapa? Niju Mirahana ya. Ana Kang. Monggo bujum kula aturi Pucung Macapat. Kumpul napek cengkok lan gergele niku pun apik ning cobi ngangge cengkok kula bujum. Lah tak ngatur cengkok karo bujum ki wis ora kurang cengkok kok Kang. Ora apa-apa tong. Ngaten Bu. Cangkemmu maretan ndo nolo garing monggo cangkemmu maretan duwar pas oh bisane ya. Pas bisa nek pas wis tau pas. Tibane mring lagon dolanan Banyumasan sing as apa sing wis dikreasi Kang? Iya. Kula nyun lagon Banyumasan sing anu gagrag enggal mawon. Lanjur Bu Jumirah diaturi nembang apa? Ngalih Jum, ngalih. Ngalih. Ora ngomong. Ora usah kanggo. Pikire diperke buku lho. Sing diaturi nembang sapa? Sing agi kanggo. Lho. Sapa Kang? Adine dewek lho. Oh, adimu, adinyong. Tembange apa Kang? Gagrag anyar. Anu arum manis kendanganipun jae pongan. Manggah Pak Krasito mriku. Harum manis. Manggah. Harum manis, harum
Lae Bawor, ana apa, Mak? Kuwi lagen Banyumasan gagrag anyar genaya. Anu karangane kanca seniman Cekang Purbalingga. Sapa, Kang? Bapak Guru Mbono Sukardriyo. Bapak Guru Mbono Sukardriyo. Ele gawe jeneng kok kepenak, Pak Mbono. Pak Mbono iya. Iya wis mrene padha kumpul nanging ana tembung damar mancung cinupet sakmene wae. Arepa seneng dikaya seneng yen ngelingi jejiban awrat ingkang durung paripurna. Tulih nolo garing Petruk lan Bawor.